Kamu tadi ya naik mobil ya? Iya, aku naik mobil. Lu, kamu diantar siapa? Gue diantar sama memek gue. Mama. Iya, mama gue. Cek cilik mah ngomongan ini bareng. Nah, yang penting itu tubuhnya fit, semangat. Semangat. Pasti semangat aku lek nderek ke Mas Ayang Akbar. Akbar kan mesti. Ayang Akbar gak suka aku. Kayaknya dia pengen deh. Oh, mungkin dia mau sama kamu? Iya, mau. Ayo. Kamu mau sama aku? Kamu mau? Oh, goblok kowe ra gelem. Kamu mau sama aku? Yo, aku nggak mau nyanyi yang itu. Tapi kamu sayang nggak sama aku? Sayang, Nanti Jan. kalau kamu sayang, ini si Dodo aku tinggalin. Bener ya? Oh, wedokane bereng ki yo gak penak gitu. Lah modele kene ra penak terus dijolok kono Jujurnya ke bojo loro. Mah aku. Ayo dirayu gede ya Jal, iso apa ora? Aja dipadano ison ambi wong liya merga ison sing sampurna. Sayang, Ya, kita itu tuh beda keyakinan. kok bisa? Kamu yakin? Ya yakin dong. Aku yang nggak yakin. Nah, Yakin no. Piye? dibablaske iki bintang tamu, Cak Komet, Cak Dodok, iki nyuwun diiringi perahu layar. Wah ya, nyuwun diiringi perahu layar. Monggo dibablaske perahu layar, irama seger. Ya yuk. Monggo Mas Komet, Mas Dodok. Sekali lagi Mas Aryo. Matur nuwun. Wah, luar biasa. Cek.
Cek. Wilujeng dalu Mas Dodo. Wilujeng dalu macange Mbak Limbo. Pripun pawartosipun Mas Akbar? Alhamdulillah pangestunipun sehat wal afiat. Alhamdulillah sami semono ugi kula. Panjenengan nggih sehat to? Alhamdulillah sehat kula teng mriki remen nek kalih panjenengan. Nggih. Soale kula kalih panjenengan niku bagai pinang dibelah dua. Wajah jenengan kalih kula niku wis pelek mirip ganteng ya padha. Gantengku karo gantenge sampean. Nggih, sami. Kula teng mriki termasuk hal baru Mas Akbar. Kok iso hal baru maksudnya? Nembe dalu niki. Nggih. Kula biasane nek tanggapan teng mriko kan medal niku dikawal hansip, dikawal keamanan. Keamanan. Nembe niki enten dagelan dikawal OSIS. Ya malah terhormat kuwi jenenge dagelan yang berakademisi. Berpendidikan. Luar biasa tapi teng mriki istimewa sangat. Istimewane kados pundi Mas? Teng SMA Negeri 1 Nganjuk istimewa, Pak. Nembe dugi sambutane luar biasa. Nggih, kula panggih mriku tek langsung monggo Mas, langsung mlebet. Nggih. Ning tengah kono monggo Mas mlebet. Ning tengah jek monggo Mas mlebet. Akhire telepono jeding aku. Ya maksude ki jagane nek sampean ki toyan nggih. Neng nyuwun sewu. Siswa-siswi mriki niku luar biasa. Luar biasane kados pundi? Pun ketinggal adabe sopan santune unggah-ungguh. Biasane bocah nek didelok kaya ngono kuwi biasane bocah pinter-pinter, cerdas-cerdas, Pak. Betul. Tepuk tangan buat SMA Negeri 1 Nganjuk luar biasa. Murid-muridnya ya apik, lagi tekoe salaman cium tangan. Iki adat Jawa unggah-ungguh sopan santun. Lagi ngoten to Mas Akbar? Tata krama Yuda Negara. Leres. Lah kula nyuwun sewu dalu punika kan jenengan nimbali dagelan kalih. Iya. Setunggale kula, setunggale rencang kula. Nggih. Dene kok enten dagelan loro. Nggih. Sing sijine ra gelem ngomong. Nggih. Terus mulih nampa bayaran kira-kira pantes napa saru? Saru nganggo Saru ya kuwi sing saru ra omong blas. Lah aku ra mbuh bagian ngomong. Ya ndak ngomong karo Mas Akbar, macange Mbak Limbo. Gantian lho to. Ya ndak gantian ngono kok nesu. Kowe iki nek nesu apik lho, kesuting anu apa raimu iso nglumpuk kaya nyulah kodhok lho kowe tak dari. Anggo rai mecer-mecer dodol lipite. Nggih, wilujeng dalu. Mas Akbar wau dugi mriki jam pinten? Kula bibar isak sampun. Mboten Jawa ta mriki? Oh, alhamdulillah terang benderang. Terang benderang. Niki lho sing dikarepke terang benderang, merdamel nggih penak. Betul. Iya penak di siang wau hujan sebentar tapi malam terang. Alhamdulillah niki berkah barokah kanggo wayangan dalu punika. Nggo ngriku nggo. Lho nyapa to Mas? Wis aku gak ndah to. Lho kowe gak ndah piye ditekano wong loro lho Mas. Wayahku kuwi nyapa ngomong Oh iya. Gantian. Aku wis gak marem belas nek gak ning kene. Mas Akbar dalu punika teng SMA niku wau kan anu 1 jenengan transit teng gedung pundi Mas? Transit di lab kimia saya. Lab kimia. Nggih. Kula tenggene kesiswaan. Siswa isine proyektor tok mriku. Nggih, luar biasa. Jenengan rawuh teng mriki jam pinten to kala wau? Kula wau dugi mriki jam 8:30 Mas. Oh, 8:30. Istimewa tenan kok dalu niki. Luar biasa sambute menghangatkan banget ya Mas. Leres, luar biasa sambutane niki lho kekeluargaane saya. Penonton bukan hanya dari kalangan SMA 1, penonton umum juga rawuh luar biasa antusias guyub rukun warga masyarakat mriki cangkringan bolak-balik sampean lho sing ngomong kok aku bagi 250 gak masalah kene kowe ndang ngomong kita wis cocok ambek sekono aku wis gak cocok blas angger wong telu Mas sampean ki mbok eling dawuh para yayi para pini sepuh eling mbok anggap lali aku lho maksude ki dawuh wong sing sabar ki bakal dikasih Gusti Allah sing Maha Kuwasa aku kurang sabar piye wis lungguh ning kene kowe cek omong aku mbok anggap gak omong lah ya wis tak meneng aku tak gak omong meneng ya awas yen omong aku gak oleh omong yo iki meneng ya wis lho aku omong karo sapa SMA Negeri Nganjuk niki SMA 1 Nganjuk gak domong mbok selamat ulang tahun mudah-mudahan panjang umur
Amin lho lele. Amin. Jadi ra ngomong. Iya, gak omong sithik-sithik ya, Mas. Lah jare kon meneng. Ya mate piye ya saur manuk lho mate. Ngono kan cethok. Wong ki mbak ya, wong ki sing digugu omongane lho, Mas. Nek kowe ngomongan mencra-mencre awake dhewe omong kowe omong aku omong, nek padha rapase kan kita gak kompak. Isin to dipirsani para yarom. Tak cipok tenan wae. So. Isin aku Ya dipirsani maaf. para rawuh. Lah Ya saur manuk. Lah nek ora omongan kok kancane omong di ben dhewe. Lah nek omongan ngono kan cethok, awake dhewe ki ngerti sing mbok karepno, kowe ya ngerti sing tak karepno. Nggih. Wis gak ngomong. Saur manuk nggih, Pak. Dalu punika. Aja ngisi-ngisini lho ya. Aku mbiyen ning kene terkenal disiplin. ya toh. Disiplin. Menjadi tolak ukur. Mas ya toh. Akbar menika alumni mriki lho. Lah. Prestasinya luar biasa. Lho kok seksine. Lomba. Prestasi apa? Mas Akbar tur niku nate dapat juara 1 lomba balap karung. Lho, sik ora. Lomba balap karung misanan kowe iso. Ora aku kok remeh men lho. Lah lombane napa jenengan? Gur balap karung sebenarnya makan kerupuk. Makan kerupuke jek teles dipangan tes karo Mas Akbar. Akbar ki alumni kene to? Alumni mriki nggih Mas nggih. Loh, masa orang tahu krungu? Mesti kan tahu krungu. Tahu. Mendengarkan Mas Akbar lulusan SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya krungu. Krungune piye? Mak selening ngono. Kok krungu kok Mas Lening ki lho piye to? Beritane ra karuan. Kabar iki Mas Akbar wis misuwur ngono lho. Yo. Nah, Dalang lokal asli Nganjuk. SMA 1. Ora nek keterangane ngono. Lah piye keterangane? Dalang lokal SMA anu dari Nganjuk. Ngetengi bocah. Lho kok ngetengi bocah piye to iki? Mempunyai prestasi yang bagus dalam Ini pagelaran ini live streaming loh ya. live streaming gue lho. Tembung sak kecap tindak sak pecak kudu ditoto. Tanggung jawab. Aku gak melokno to, aku karek maca wong ki surat kabar kok. Kabar. Surat kabar Mas. Aku maca tok. Kok iso ngono ki kan artinya mencemarkan nama baik. Bukan mencemarkan. Lah seperti malam hari ini nggih. SMA 1 kok nglairke dalang jenengan. Ini termasuk kecewa. Duh kok lho ngeten iki. Iso ya kuwanen. Kowe kualat kowe dalang dituwono lho Mas. Omonganmu iki kelebu ngabangne kuping nguningne untu lho. Ayo engko Ngabangne kuping. ayo ora tau sikatan. Maksudnya iki tegese iki emosi. Gawe emosi sing Are mau inallah ma'asabirin. Ya. Termasuk mengecewakan kenapa? Kenapa? Menghasilkan alumni yang bisanya cuma ngadep tebak tok menenge sapa sing? Aku ya iso. Lho. Mas ki ora minangka madhep debok tok lho Mas. Apa? Meragakno wayang, lakokno wayang ki angel lho. Alah nganggo kaset. Kaset kena. Dalangi angel. Dalang kira gampang. Durasinya itu standar 6 jam. Pucuk rambut nganti jempol sikil ora leren. Obah kabeh. Meripat go nyawang kahanan, kuping go ngrungokne gamelan, ya toh? Mikir. Lambe go omong-omongan wayang, tangan go ngobane wayang, sikil go ngeprak. Kene go ngempet nguyuh. Ayo. Wis suwengi lho kuwi. Jere diselang. Itu dengan kata lain berarti sampean mengatakan kalau dalang paling penting di sini malam ini. Ayo no. Sing utama tuh dalang karena wayang itu yang menjalankan adalah dalang. Benere wae wis pagelaran wayang kulit berarti utamane Dalang. Lambemu lho kaya cucuk besi kowe iki. Ateges. Piye tegese? Aku gak percaya ngono. Lho kok iso ora percaya lho? Ana sing luwih penting meneh. Sing luwih penting daripada dalangnya apa? Wayange. Pama sampean teko wong tok mbesakno klaras ngono piye? Godhong gedang garing. Nggih Mas, sing penting wayange jenengan Sing penting wayange mulai pagelaran wayang. Dadi umpama ora nek sampean wayang tok dincep-cepno, kae gelar wayang. Wis ngono. Oh. Aku adalah Siva. Bantahan to lek do. Mas, Dodok. Apa iso ra nutut? apa ora nutut piye? Kene ya berpendidikan jare Mas. Wis penting dhewe wayang kuwi. Ya penting no pagelaran wayang Nyuwun sewu Mas, enek dalang enek wayang. Yo. Sing penting kuwi enek son. Nek enek sone, dalange ape muni dibesiki. Son ki penting. Ngono? Yo ora iso. Berarti ora iso. Sing penting yo Apa? sing nanggap. Loh. Yo ora. Enek son nggawa wayang ape keliling kowe tawa. Wayang, Pak. Wayang. Malah kaya bakul wayang ya. Dodolan wayang to. Mula punika matur nuwun kalian Bapak. Ku geruk. Aku geruk tak tapuk pisan. Jare mbok kon saur mano mau. Maksudnya ki ya ditututi lah. Kowe ngerti Iya, apa iya. gak? Piye teng SMA 1 Nganjuk Iya, niki. iya. Bapak kepala sekolahnya Luar biasa. wah luar biasa. Menika Bapak DRS Muhammad Azab Wis. MPD.
Kol-kolah kubro. Lah aku nek gak tak fase-faseno pintenan ora to. Masa depanku ra cair iki kok. Ambok gawe-gawe ya malah Ora sing ora tak gawe-gawe Bapak DRS Muhammad Azob MPD. Oh. Nggih ta Mas. Leres dawuh leres. Nggih. Apal nggih. Nggih apal to Yang wong pundi wis. piantun. Niki wilujeng dalu Pak Azob. Lho menika. Allah paling lagi ki mau. Kok lagi ki mau piye to? Lah anak aku nih. Oh wis kenal dekat. Sangat dekat sekali. Wis saking dekatnya saya tahu kebiasaan Pak Asob. Kebiasaane Pak Asob apa? Wis akrab kali Pak Asob. Akrab. Pak Asob iki kebiasaane apa? Sering ngobrol, sering jagong. Berarti wis paham kebiasaan sehari-hari iki. Insyaallah. Kebiasaane napa menika? Pak Asob sering ngene. Piye? Sampeyan tak omongi ya. Sampeyan tak kandhani ya. Apa yo iya lho. Wis gak suka aku. Ki kepala sekolah apa Pak No to jane. Napa nggih ta Bu? Piye ta Takon aku ora percaya. Lho ngopi bareng aja. Oh, Pak Asob Sering. kebiasaane piye mau? Sampeyan tak kandhani ya. Iya kareng ngene lho. Leres Bu. Nggih ta? Lho kuwi kok itu sepuntene lho Mas tibae sampean orang dekatnya Pak Asob. Nggih sepuntene lho Pak Asob niku kula iki atase anu pernah Pak D kula. Oh. Kali Pak Asob. Duh, mboten Pak Asob anu nimbali kula Pak D. Kowe kok ajimen dino iki. Lah kowe lho pernah apa? Kowe percaya? Gak. Lah aku yo gak kok. Aku ket mau lho mlebu bingung lho. Bingung nyapa? Anu takok cuantik lho Bang. Piye? Anu jenengan guru sekri Bu. Mboten kula kebon ngono. Mereka Pak aku nungguri neh. Kebone kok akeh aku ngono. Siji. Tiyang kakung takone. Jenengan guru ngriki Pak. Mboten kula kebon Pak. Kebon neh ya aku ngono. Uripol sampai teko kamar mandi. Nah iki jelas guru ya. Petuk wong kene. Kebon meneh. Lagi kumpulan kebon trak iki aku kumpulan. Ya ora mangkono wong kowe urung tepak sing mau takoki kok. Sing nek wis tepak ya niku gurune. Nggih. Ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk yang ke-42. 42. Mudah-mudahan saya doakan di ulang tahun yang ke-42 SMA Negeri 1 Nganjuk lebih baik, lebih maju. Amin. Untuk melahirkan prestasi-prestasi anak bangsa, putra-putrinya. Amin. Mudah-mudahan tambah maju terus. Amin. Sumber daya manusianya, guru-gurunya nggih berprestasi juga. Amin. Berpendidikan tinggi, mempunyai SDM yang istimewa yang luar biasa. Pun to Bapak Ibu nek sekolah mboten tentu langsung teng mriki insyaallah berprestasi unggul juara teng mriki. Oh negeri sudah terakreditasi kok ya. Jenengan ngerti enggak? Ini dibangun tahun berapa saya Mas? Ra ngerti. Lho, kowe kok modele kok ngikut dalange lho. Lah terus alumni kene. Alumni mriki Mas Akbar. Alumni SMA Negeri 1 Berarti paham dong SMA 1. lulusan 2019. 2019 kadon aku kira kayak aku. Kowe tahun gajah no kok. Nah, tahun berapa ini dibangun? Loh. Sekarang ngerti. Tahun 1900. Alah. Sowe. Berarti apa yang ngerti? Karo aku. Lah iya, Berarti tahun 1982. Lah kowe kok hafal to Mas? Piye to aku bakal rencek deh biyen ning kene iki sawi aku ngerti. Zaman itu masih ada 3 tenaga guru. Itu pun 1 negeri, yang 2 masih sukuan. Utawa GTT. Ora ngerti. Saya mau tanggapan kita apa Mas? Wilayah-wilayah mana? Oh, sudah disurvei. Apa prestasinya? Loh, aku 1 bulan yang lalu sudah ke sini. Walah, cross check daerah sini. Iya, karena apa? Hah. Sepi tanggapan tadi. Aku Sepi tanggapan iso tekan kene. Tapi kan di sini luar biasa kebersihane Mas. Ya toh, kebersihane sing jaga ya luar biasa. Iya. Kowe ngerti toh penjagane? Ora. Loh, penjagane iki juga punya titel Mosok penjaga Febri Eskom. Kowe gak anu ta security anyar iki ta? Anyar. Lah yo ngantek yah niki mubeng sekolahane ping 29 lho. Semulane semangat. Mulane dikek titel Eskom Apa kuwi? sing paling komet. Muser. Ya tadi sekolahan ki rasa pasang CCTV aman wisan. Aman. Mubeng terus kok ya. Bang, niki awake dhewe teng mriki. Nggih. Niki sing kepareng rawuh nggih kathah. Oh, ngaten. Nggih niki wau laporan asal laporan Pak Panito, Pak Tatit nggih kepareng rawuh. Oh, nggih. Beliau yang terhormat. Pak Panito Exindo. Loh, kok ngerti neh toh? Apa? Loh, 1 bulan sebelumnya saya ke sini Mas. Survei ke sini ya? Iya, karena sepi. Jadi
Apa-apa kok ngerti to? Loh, ngerti toh, Pak. Panita. Beliaunya yang mempunyai hotel yang terbesar bintang 5 di Nganjuk. Wow, lah kowe kok ya awas sepurane lho, Mas. Tibake kowe wong penting to ning kene. Piye to Pak Aso, Pak Panita? Lho, Kanca. gak jane. Iki taruh ana tenanan kok. Nggih menika kepareng rawuh nggih Mas nggih. Menika wonten sinten mawon? Sedaya menika ingkang rawuh anu nggih alumni mriki sedaya. Nggih, leres. Luar biasa. Ini bukti nyata prestasi. Prestasinya istimewa, luar biasa. Bukti yang menjawab ya, Mas. Iya. Langsung melahirkan orang-orang yang berprestasi. betul pejabat-pejabat tinggi ternyata alumni dari SMA Negeri 1 Nganjuk. Nah, catetanmu lho. Seto, iki kok nak kleru omong wah kepotong iki kok. Ora. Mereka sampun kepareng rawuh nggih menika Bapak. Aku kowe metu aku wedi yo. Masalah. Wedi kleru aku. Nggih menika Bapak Kolonel Waris Arul Nugroho. Sembah nuwun Bapak. Lujeng dalu Bapak. Oh, menika nyanyiipun. Wonten Bapak Panito, enggak mau Pak Direktur Eksindo 57. Nggih, wilujeng dalu Bapak. Bapak Tatit Ketua DPRD Kabupaten Nganjuk, tepuk tangan terima kasih. Sembah nuwun rawuhipun. Beliaunya adalah contoh alumni dari SMA Negeri 1 Nganjuk. Ini sudah terbukti bahwa alumni dari SMA 1 Nganjuk ki berprestasi kabeh. Ngono. Mula menika awake dhewe ya kudu melok ndonga. Ndonga sing wis tak lakoni mang wis tak unekno. Saiki ndonga lain daripada yang lain. Nyuwun sewu Mas Akbar. Kepareng nggih. Nggih no. Ndonga nganggo musik kene awake dhewe seniman kok. Oh, jadi apa itu dengan nada? Iya. Betul. Seniman ya. Seniman betul. Nyuwun sewu Mas, Pak enten drama niki. Enten teng wingking. Lho kok teng wingking piye to? Nah, cocok nika Mas. Piye? Cak du cak cak du. Lah niki lho Mas. Apa ndongakno wong ngene? Loh, iya no. Oh, cah nom anak muda. Karena tampilnya di SMA. Mulane kita harus jiwa muda. Come on. Yo. Adong-adongakno. Muga-muga SMA Negeri 1 Nganjuk diparingi keberkahan, kemuliaan. Yo. Come on. Yo. Adong-adongakno. Muga-muga SMA Negeri 1 Nganjuk diberikan keberkahan, kemuliaan. Yo. Come on. Yo. Sini Mas. Yo. Kowe iki saur manuk. Kowe iki yo melok ndongakne. Lah mau apa ngejak aku to? Lho, awake dhewe iki wong loro kudu kompak bar aku terus kowe. Wah, lah ora omong kok. Lah iki omong nek kok Lah mau apa ndongakno nganggo lagu ngono. Tak kira ya kowe dhewe. Ya maksudnya yo gentenan wong kene iki wong loro bar aku kowe. Oke. Nah, Mas. Yo. Dadong-adongakno muga-muga SMA Negeri 1 Nganjuk diberikan keberkahan, kemuliaan. Ayo. Amin. Sik. Yo. Dadong-adongakno. Terus. Muga-muga Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Nganjuk diberikan kesehatan, keselamatan. Come on. Pak Asap to nggih. Amin. Sik. Wong iki gawe angel-angel ngurutne kata-kata nganggo musik kok kono nggur amin. Sampeyan nek mudin kok donga. Lah terus sing anu jamaah terus meneng piye rasane? Donga ki ya kudu diamini, Mas. Sing ngamin iki ben penonton ae. Kowe iki sak klambi karo Pak Dodok, kudune ya melu nyanyi. Kowe iki sak awak. Aku sak klambi apa ora gegeden? Potongane kaya potongan tugelan drum. Ketimbang kowe kaya debuk tugel. Lah kowe dina iki lho pacaanmu ora bagus aku. Wong umum. Umume piye? Ya kaya murid-murid SMA 1 Nganjuk lho. Piye? Wong kok gak urut. Gak urut piye to? Umume wong ki bar sirah, organ gulu awak. Lho organ tubuh ya lengkap lho, Mas. Lah iki bar sirah kok langsung awak. Gulune ndi? Lah iki gak gulu. Gulu to iki. Kancane dicangap. Aku penggawean ngerep ya gawean ngerep apa iso? Lho, pangananku ta, Mas. Canom lho kuwi. Aku terima kata-katamu kuwe muga-muga. Lah ndongakno to. Berarti wani saingan karo Pak Dodok. Perkara skill menyanyi bisa. Pripun to? Isino kalih Pak Panito. Wah, lah. Kiringane padha apa ora? Ya. Sami lho. Sami. Yo, rada kalem sithik, Mas.
You. Kenapa kowe kok wedi karo kono? Budi. You. Apik iki ya. Apik karen delok. Didalangi kok delok. Alah. Yuk. Yuk. Yuk, come on. Ngono SMA Negeri 1 Nganjuk. Yuk. Kene apa, Dik? Riko Ramula. Kita mulai mangan sego putih. Lawuh kereh, jangane lodeh. Nek permangan terus laye-laye. Napa, Dik? Riko Ramula. Piye? Urung tau diprotes ndasmu kowe. Ojo no lah, aku nganggo ndas apa? Ganti ndas L300. Entekno banyu no raup. Ojo. Wong lagu sing penak aku mau penak kok iso. Lho, muga-muga. Penak aku to. Lah timbang dhewe apa? Bang dikondongane sing maksud kok tekan jangan lodeh. Sementing ngerep. Tekan gerah. Nek opo Dik kowe ra mulai? Ya tak mulai mangan sego lho. Buta mak. Omongan kok. Ning kene iki awake jeneng kono ae. ning kene awake dhewe melok seneng, Mas. Seneng wong ditanggap kok. Iya, Mas Tera kuwi tok. Niki lho beliaunya di bawah kepemimpinan Bapak Asop. Nggih. SMA Negeri 1 Nganjuk ini bisa maju, bisa melahirkan generasi putra-putri yang berprestasi. Betul. Tentunya. Nggih. Nyun sewu Mas Akbar. Laras pripun? Tentunya beliaunya Bapak Asop. Ya. Di belakang Bapak Asop atau apa kuwi jenenge? Yang mendukung di belakangnya itu adalah kerok piye to? Ilatmu lho. Di belakangnya itu pasti ada seorang perempuan yang selalu mendukung dan mendoakan Bapak Asop. Oh, nggih wonten nika sing kudungan jilbab. Ora maksudnya bojone iku lho sing ndongakno kok kudungan jilbab piye to kok. Di balik kesuksesan seorang pria itu di belakangnya pasti ada seorang wanita yang selalu mendukung dan mendoakannya. Catatan Mas Komet. Rumus peran penting seorang ibu, itulah peran penting. Loh. Pikiran-pikiran Anda itu kok gak tahu sejalan dengan saya tuh. Orang sejalan piye to? Ya bener, di balik pria sukses mesti ana wanita yang mendukung. Belum tentu, Mas. Kok iso belum tentu? Tonggoku ki enek. Bos besar pengusaha. Ganti bojo, duduk. Ayo, piye? Ini tanpa dukungan seorang wanita lah, Mas. Kuwi kan salah satunya toh Pas, tapi kan sing liyane kabeh rata-rata duwe bojo. Lah ya tapi ya aja ngomong ngono. Ya ora ngomong ngono, pentingnya seorang wanita di situ, Mas. Ya penting bapak-bapak nyatane Pak Asop kepala sekolahnya kok. Ayo. Lho, wong ki ngremehna wong wedok keta. Bukan ngremehne, aku nututi omonganmu lho. Emansipasi sekarang itu persamaan gender. Leres Mas Akbar. Penting wong wedok, Mas. Nyuwun sewu tak takoki. Sampean iso teko kene pakaianmu alus, blangkonmu ketok rapi. Iki sing nyetrikano sing nyucikno sapa? Nek gak bojomu, wong wedok, Dik. Ora. Kok iso ora? Aku laundry kok. Dogelan mampu kok. Bojoku iki karek medengkrang meneng wae. Bantahan Mas Do. Ora iso. Kowe aja kemerno. Ora kemerno piye to? Wong wedok itu perannya itu sangat berat, Mas. Loh, kepala rumah tangga itu seorang laki-laki, Do. Duh, iya kepala, tapi yang mengurusi di rumah sapa nek gak wong wedok? Pembantu ada, lanang. Nyuwun sewu, Mas. Piro ae tak kei. Lho, maksudnya ra ngono. Sampeyan tangi turu gletak, sing nyiapno kopi, enek wedang, ngombe enak esuk. Kuwi sapa nek gak wong wedok? Masalah kopi yang gawe dhewe lah aku iso. Kopi tak udek kompor centrekno. Kowe tak tumpangno. Kok aso aku ki lho urusane apa gawe kopi kok? Anu Mas tak tumpangno. Kei banyu, kei bubuk dadi. Kowe ngenyek wong wedok ora ngenyek to. Kita jangan bergantung nemen-nemen. Saiki tak takoki lho, Mas. Nyuwun sewu lho. Nyuwun sewu Mas Akbar. Nggih. Sampean tang esuk wetengmu luwe. Sing gawekno apa sarapan esuk sapa nek gak wong wedok, Mas? Enek sayur, enek sego sing masak wong wedok. Delivery order. Apa? Mangan diterno kuwi to. Jenenge apa? Delivery order. Piye? Allah rasa baleni. Kaya Inggris tapi kok gak cethok. Apa yo mangan sing diterno pesen apa? Iso saiki kemajuan zaman. Jenenge apa? Delivery order. Apa? Delivery order. Aku malah kena kleru ae. Lambene kok iso mbulet lho. Lah apa? Mas, nyuwun sewu, Mas. Peran penting seorang wanita itu sangat berat, Mas. Nyuwun sewu, sampean duwe anak ora? Ya duwe.
Sing meteng sapa? Ya bojoku. Lho, lah ya bojomu ki meteng abote 9 wulan 10 dina lho Mas. Totohane nyawa. Toh nyawa Mas. Padha karo perang sabil ning kono kuwi Mas. Lah yo, lho kok lah. Kowe iki kleru kok malah ngengkel lho kowe iki. Lah kudune piye? Ya penting wong wedok lho maksude iki. Kok malah wong lanang kok ora wedok iso bobot. Tumak wong lanang meteng. Rekoso. Iya ya rekoso. Lah sing nyetrum yen iso bobot mengko sapa? Apa kene bakul setrum e. Iya kok iso angel Mas. Mikir wis unggul dhewe kowe ngomong lho unggul no Mas. Mas saiki tak takoki, sampean saiki manggon ning ndi? Nang kene Pak panggung. Panggung ki nemplek apa? Nemplek karpet. Mesti ngisore karpet ya apa? Yo entrak to Mas. Ya ngisore entrak apa? Wesi. Ngisore wesi? Di anu aspal. Ngisore aspal. Lemah. Lah, lemah sing gedhi dhewe kuwi jenenge apa? Bumi. Bumi ki lanang apa wedok? Mbuh. Wedok, ora nek jenenge Pakmi. Wah. Jadi bener, penting bumi niku digunakan oleh seluruh manusia yang ada di dunia. Menang wong wedok. Wong wedok bumi digawe omah, bumi sing diliwati samudra ki bumi Mas. Bendina dipaculi. Ya ya Pak. Ora sambat. Lah ya kowe no. Ora sambat bumi, ora nek sing jenenge Pakmi. Ha, rungokno cidokmu kowe. Rungokno padhanane. Saurono kowe. Lah iki abot wong wedok to, luwih penting. Di dalam bumi ada apa? Di dalam bumi ada sumber daya bumi, sumber daya alam. Carane njupuk. Minyak bumi. Carane njupuk. Diborno. Sing duwe bor. Wong lanang. Wong wedok monggo ajeng ngebur piyambak monggo. Iya kok kalah Pak Do? Kalah, kiune jongkok kok. Gak nutut. Balesen Pak Do, aja kalah. Ngono. Saiki tak takoni. Tak jawab. Kowe nek tuku bensin ning ndi? Nang pom no. Pom kuwi jenenge apa? Pertamina. Pertamina ki lanang apa wedok? Mbuh. Pertamina, Mina ki wedok. Lah, dadi penting kowe iso mlaku perkara enek Mina. Pertamina, Mina ki wedok, ora ono Mina lanang. Masuk bangun dhewe aku Pertamina. Ngajak ayel-ayel. Ora ayel-ayelan kok omong. Wis sing bakun derek dedonga mudah-mudahan SMA Negeri 1 Nganjuk akan melahirkan manusia-manusia berprestasi yang mempunyai daya saing dengan keberadaannya di Nganjuk ini. Amin. Amin. Menika wonten salah setunggaling lho angsal ngicipi sindene jenengan. Lho, ngicipi Mas ben jumeneng kan itu. Nggih no. Ayo no. Mate ngicipi swara. Heeh. Bintang tamunya bukan hanya Mas Komet Mas Duduk. Lho nggih ta? Mendatangkan dari Kediri Dik Niken Salindri. Dik Niken Salindri. Oh iya. Hari ini kan lain daripada yang lain toh Mas. Betul. Jadi sampean saged napa nimbali Mas Komet. Heeh. Niki sampean kandhene ke sampean rata kandhene Mas. Apa-apa? Niki nyuwun sewu. Mas Komet ini di samping sebagai dagelan. Heeh. Beliaunya tuh dulunya adalah seorang MC dangdut. Wah. Pokoknya angger enten orkes, angger sing MC niki insyaallah orkesnya bangkrut. Tuh, maksudnya orkesnya gede. Kok elek men toh? Mboten orkesnya maunya bangkrut terus akhirnya maju. Oh iya. Jenengan percaya mboten? Percaya? Desal dibuktikan. Buktine. Lah, gandeng iki awake dhewe ning gone SMA. Heeh. Ya. MC-ne tetep model dangdut. Ya. Ning sing MC dudu MC sing ning orkes. Mas lho. MC ini misalnya MC guru matematika. Lah wis ya. Tekno. Ayo. MC ini guru matematika. Nah, ya. Lah iso ora? Sing gawe no wong. Ya. Dang. Baik saudaraku. Malam yang sangat luar biasa. Iya. Tak panggilin salah satu artis yang dijuluki sebagai Pitagorasnya Indonesia. Pitagoras Mas. Ada salah satu geometrinya Indonesia toh. Malam yang sangat luar biasa. Gila guru matematika kaya nek guru matematika. Oh apa mong ana apa Pitagoras barang Pitagoras. Niku kan urusannya matematika. Oh, iya, matematika. Misalnya kok MC-ne guru olahraga. Guru olahraga. Ya. Yo. Ya. Ijek nganggo yo Mas iki. Oh iya. Malam yang sangat luar biasa. Sebelum kita panggilkan salah satu artisnya, kita harus lari-lari pagi sebentar karena bisa melemaskan otot-otot Anda semuanya. Di sini kita panggilkan artis yang sangat atletis luar biasa. Ya. Ada si cantik. Sopo? Yes. Guru olahraga. Misalnya kok guru geografi. Wong kok kowe ora iso mesti.
Aku geografi ngeblong terus itu. Ya mlebu kok wayahe. Iso ora? Ayo. Dagelan nang blekongno kancane piye ta iki? Ya wis, Guru umum lho ta. Guru umum, guru basa Jawa misale. Oh iya basa Jawa. Ya. Nun kalau nuwun. Sing Jawa kira nek ndun iki apik. Mesti Jawa. Iya, ndun karo nyen ngono. Nyen kuwi belajar karo nyen. Apa kuwi? Panjenengan ngono saking halusé nyen. Iya. Nyen. Kuwi bindeng halus kok. Nyen. Nun kaluwun. Nah. Dalu menika sesarengan kalian campur sari sida ribut. Lho. Kok sida ribut? Sida ribut iki. Aku ya infone Pak Mariono iki menglet. Terus Kok apal Pak Mariono. Wonten pesinden salah satu galipun. Wonten diajeng taling tarung. Pepat. Lah opo Ngulu. basa Jawa. oh basa Jawa. Ono Basa cara Jawa. kok aku lho, taling tarung kuwi lho. Misale kok aneh guru biologi. Lah, Nek dalah. MC-ne piye iki? Mudar kowe. Biologi IPA. Baik para penonton semuanya, kita panggilkan klorofilnya Indonesia yang akan menyegarkan Anda. Zat hijau daun yang satu ini untuk Anda semuanya spesial kami hadirkan. Ada si cantik sapa? Ya Allah, Aku bisa dah. Biologi. Angel dah. Suwi mentot cakep. yes langsung bae. Yuk, wonten sinten mriko? Sing ro sapa? Lho iki lho Mbak Niken. Mbak Niken. Oh Tisiarna ya? Ya. Siarno. Yo, Oke. anak Yone. Yo. Nah iki los dangdut ya. Los. Lho maksudnya kono lho kok iso los piye to kowe? Maksudnya dangdut asli dangdut misale. Lah iki mau masamu apa? Ora usah nganggo biologinan. Oke. Yo nganggo yo lho. Ya. Enteng. Yo. Kurang gede. Yo. Kurang gede. Lho, shit. Nadamu Nadamu kurang gede, kurang isar kurang. Yo. kurang serati Kurang sithik. serak Yo. kurang ngeden sithik Kurang sithik. Malam. tambah ngeden Tambah ngeten tambah. Panggilin. nah ngeden Nah. Salah satu. ya Terus. terus sithik Sidik ya satu. Aduh, bayar kena upas. gak suka aku Pak Asap loh iki. Gak suka. Tak tapuk kok. dagelan kok kayak Sampeyan tak kandani. kok apal mentok karo rasa iki tepuk tangan berarti yo gak suka aku Penekanannya suka. ya gak suka Alah iya. Gak suka. loh gak suka piye to Narno iki lho. Ngomong tak panggili Baik saudaraku semuanya, malam yang sangat luar biasa. Iya. Tak panggilin salah satu divanya Jawa Timur Indonesia. Iya. Kami hadirkan dari wilayah Kediri. Ada siapa dia? Mas nek ngono kuwi guyumu kedawan to Mas guyu ki rasa dawa-dawa sithik wae wong wis ngerti ngono lho nggih Mas nggih Leres. lho ngono lho Mas Malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia. Ada siapa dia? Salah satu pesinden luar biasa dari asal Kediri. kaget lah aku tak cuwipok tenan lho Aja ta. Gak aku. gak suka Ora tapuk kowe. Langsung aja ya. Ya. Baleran pisan kan tak omongi ya. Saya ngono tak omongi ya ngono. Sampeyan tak omongi ya. gak suka Wes. Yo. Mosok pasok karo ngene. aku bayang ngomongnya ngarepe guru-guru gak suka Ayo panggilinnya. Ada Niken Sa Sepotan Mas. Yo. Asik. selamat malam Dek Niken Selamat malam, maaf Bapak Ibu rezeki anak soleh Baim bersyukur Bapak Ibu
bak kumbahan yo bak. Dek ini kan gimana kabarnya Dek? Alhamdulillah aku baik loh Kang Mas. Ya Allah, tadi sampai sini jam berapa Dek? Aku tadi sampai sini bareng mbak sampeyan ngono loh. Jam 8:30 ya kita ya. Iya, tadi aku juga jam 8:30. Iya ya Allah kok semakin lama semakin kurus, semakin membodi nih loh, bodinya yang six pack ini loh. Habis mama sama papa aku ngasih aku konsentrat terus sih. Kamu kan sapi. Konsentrat itu apa? Pakan sapi. Penggemukan Halo, sapi. Niken. Oh begitu ya. Iya, saya enggak sendiri. Oh enggak sendiri, sama Itu siapa? sama temen aku. Oh, yang mana? Itu di belakang Halo, kamu. Niken. Selamat malam Dek Niken, selamat malam. Ya ampun. Selamat malam Mas Apa kabar ya Akbar? Ya ampun. ampun. Gimana? Emah, Ya luar biasa. Aduh, 2 tahun jomblo rasanya Sudah enak. dalang iki yo golek kesempatan. Lah iya piye to aku gak uman ubet belah. Mas Akbar tadi udah makan? Oh sudah. Oh sudah. Nasinya enak. Nasinya enak. Iya, ya ampun. Tadi sudah makan ya? Udah. Di sana Tadi sudah. di sana prasmanan Minum soto. luar biasa enak ya sotonya ya. Enak sekali. Cek panas loh mau. Iya betul. Cek panas Nah, teman. Halo. Ayo, tadi makan apa tadi? Makan sama soto panas. Oh ya, sudah minum? Sudah. Sudah istirahat, gak ngantuk ya? Alhamdulillah. Nah, yang penting itu tubuhnya fit, semangat. Oke, semangat. Pasti semangat aku lah. Derek ke Mas Akbar. Ayang Akbar kan mesti. Ayang Akbar gak suka aku. Ya Mas Teki kan Mas Akbar tapi ki sayang sebagai Mas. Lah, Mas. Tak kira to emas. Tiba emas. Deniken. Nggih. Apa kabar? Terus sampean gimana nama apa ya? Dalam kula wau alhamdulillah nggih betok kendaraan piyambak. Nggih, sampean numpak kol. kok kol to dam truk. Kol itu mobil. Lah pakai mobil kol iki kol ngernet kuwi tutu kok iki. Bukan, kol itu mobil. Kamu tadi ya naik mobil ya? Iya, aku naik mobil. Lu kamu diantar siapa? Gue diantar sama memek gue. mama. Iya, mama gue. Cek cilik malah ngomongan ngene bareng. Jakarta. Bukan, karena kemarin gue habis dari Bali. Oh ya, bahasa kekinian ya. Kamu pasti di Jakarta kamu ke blaso-blaso ya? Keblasok itu apa? Maksudnya kesasar lho. Kesasar. Ya nggak apa-apa. Kamu Iya. jaga kesehatan, jangan terlalu Iya, banyak kerja. kamu juga ya Iya. harus banyak minum vitamin, jangan Iya. kecapekan. Kamu Nanti bagaimana? kalau kamu capek, Kamu aku sehat ya? pijitin. Sehat. Aku juga sehat nih. Habis gimana sih tadi Pak Asep juga mekas sih? Pesen kok mekas. Gue sama anakku ada. Iya. Aku mau mandi ya. Ngene lho kowe tak gelene gandengan. Nyapa? Aku kan ben iket. Iki lho dhewe sik. Ngene lho nyuwun sewu, Bu. Gelene gandengan. Hei, ojo ngawur. Dodo iki Wantem ngono so. Ora apa-apa nggo gandengan tok kok. Lah nyapa kok pilihane kok terus rono lho. Lah kok iya apa ora? Ya ora imbang no. Wis suka apa gak ngono kuwi? Dang. Suka apa ora we? Paling tidak Suka apa ora? suka piye to keadaan kaya ngene ora suka ya. Iya. Karek kuno iki suka apa ora? Ditakoki to. Takoki. Apakah kok mencicil dah? Fitrah awalnya dari mata turun ke hati. Oh, bareng ini ceblok. Ceblok. Asik. Pasti nanti insya Allah cinta sama kamu. Oh, suka aku. Enggak suka aku. Wedat pisan. Bocil tenan goblokmu bocah iki. Kayak rock lo goblok. Gak usah cengengesan. Sing cengengesan sebab maksudnya suwi gak tau ketemu lho Dik. Wah ini maju rasa ngono kok sok. Wong lanang ki pilih tanding Mas. Terus pilih tanding tapi ora usah dikira-kira. Ini contoh yang tidak baik karena kita tampil di SMA. Malam ini kan kita harus menghibur. Tuh. Bukan ini no. Ora usah cengengesan. Syukur weh, seneni weh, mudar weh. Maksudnya gini Mbak. Kayak kenalan ambek arek wedok kuwi sing apik. Ora usah konokane dijok-jok nek Lah. kuwi iki arepe nyapo. Gak krungu. Gak krungu piye? Aja dijak-jakno. Kowe wong lanang pilih tanding Mas. Kaya Mas Dodok ngono kae kenalan nek apik. Sopan. Lah kok wayahmu ki kenal kok ngene-ngene iki
apa aja? Lato-lato kuwi. Kok iso lato-lato ki urusane apa? Lah siki viral kuwi. Kowe kira duwe lato-lato ngomong lato-lato. Mohon maaf ya, Dik. Memang temen aku seperti itu. Enggak sopan. Enggak sopan ya. Kok kamu aja sih? Ya habis gimana sih, karena dia itu kasihan hidupnya. Dia itu lahir cengar itu digondol kirik. Aku kasihan gitu. Sebenarnya sama dia. Apa enak bahasa Indo? Bahasa Jakarta kok kirik. Lah iki asu loh. Itu injing. Anjing. Katanya nemu di sampah ya? Iya. Aku kok ino. Kok sing digowo asu sing nang jero sampah. Coba karo asline aku. Mas Dodok. Gimana? Dodok. Rayunan nganggo musik ngono lho. Apa iso? Satu iso. Satu lagu buat kamu. Ya, ngene dengan lagu ini mudah-mudahan tunjuk skill. hati kamu bisa cerah, pikiranmu bisa jernih. Pasti dong. Nah itu kono sunlight podo ae diubek. Dini kan. Nggih. Memang orang sirik itu tanda tak mampu. Iya, mesti dia tuh iri. Dan orang ketiga itu adalah setan. Maaf benar. 1 2. Aku berarti. Setan aku. Lah kowe rumangsa setan apa ora? Ngenyak iki lampor ya. Wis lampor Banaspati. Nyuwun sewu Mas kuncine C Mas gitu. C. Wah, iki ngapale ket lahir ya cetok. Cetok. Ya ampun Mas Dodok, suaranya bagus sekali loh. Nih kan. Kamu kok tahu toh? Aku baru nyanyi dalam hati, kamu sudah merasakan. Iya, karena kan hatiku sama hatimu kan menyatu. Aku suka. Lihat bintang tamu udah kendire ya. Nyanyi urung kok suaranya luar biasa. Yen aku kangen. Apik iki. Ya ini kaya subuh. Kangen karo sliramu. Aku gak diwehi gawean apa to yo. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Ayo diiringi. Ayo. Sini sayang, duduk sini. Lato-latoku sampai pucuk. Tanggaku ngene. Lah kok tampare nyelot tipis peweden natap yes. Dik Dakrim, nggak boleh gitu ya. Nanti tak pendem loh, ya. Gimana? Ya aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu neng dompetku. Apa? Apa? Kan wedok nyauri. Apa? Tak jawab ya sayang. Iya deh. Wah, sayang sesuatu dipangan apa ora ro. Loh. Mbak anggape aku iki keluarga kere ngono ta, Bek? Ngece kuwi. Ngece wong nggih, Mas. Hiduplah dengan normal. Urung tok wayahe rasa mama papa. Dan apa? Saru. Apa ono ngono kuwi, Mas? Piye ta? Tanggaku bakal es tebem. Ayah sudah pulang apa belum? Mama di mana? Iku tebang ngono. Mama tebang itu. Sabar sayang. Apa kuwi ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa? Iya, kiri, Bang. Kok tetangga 11 kok ikut-ikuti kenapa toh? Iya, karena tangga Pateni aja loh, biar gak ikut-ikut. Nanti kita tugelin kecil-kecil.
kecil. Itu namanya mutilasi. Mutilasi. Iya. Tapi kayaknya dia pengen deh. Oh, mungkin dia mau sama kamu. Iya, mau. Kayaknya kamu mau sama aku, kamu mau. Oh, goblok kowe ra gelem. Kamu mau sama aku? Yo, aku nggak mau nyanyi yang itu. Tapi kamu sayang nggak sama aku? Sayang. Nanti kalau kamu sayang, ini si Dodo aku tinggalin. Bener ya? Oh, wedokane bereng ki ya gak penak gitu. Lah modele kene ra penak terus dijolok kono Jujurnya ke bojo loro. Mah aku. Ayo dirayu gede jajal, iso apa ora? Aja dipadano ison ambi wong liya merga ison sing sempurna. Sayang, kita itu tuh beda keyakinan. Kok bisa? Kamu yakin? Ya yakin dong. Aku yang nggak yakin. Nah, Yakin no. Piye dah kok gak Kan enggak apa-apa, terima aja cintanya. terima aja. Siapa tahu anak kita soalnya elek. Tapi kamu tuh sama aku tinggi aku. Duh. Kamu semeter kotor Berarti loh. awakmu dinda cindek, kowe kurang dhuwur. Kamu aku kurang dhuwur, makane lek dhuwur kuwi lho aku seneng. Ngono lho. Aku bantu. Kamu harus setor aku dulu. Kamu seharusnya pakai itu Oke, terima heels. kasih. Aja dibedakno welas ase isun ambi gemar lapen donya kok teko pulung ati kok ada ketepet to piye to gak suka iki gak niki wonten pamundutan anu Mbak niken Napa? saking bapak sapa ta mau ta Bapak. Mboten enten Mboten enten. Mboten enten kowe tak wah. Piye to? Anu, ayo wes satu tembang dulu, satu lagu dulu untuk Oke, persembahan SMA 1. Lagunya apa, Mas? Bebas monggo. Oh, Mas bebas. Yogi ngenten Mungkin Mas Akbar. Bapak kepala sekolah namanya Bapak sinten? Bapak Asop. Muhammad Asop Bapak Asop. Nggih. Mungkin ada permintaan lagu nopo? lho Pak Asop ajeng duet piyambak mangke kali Pak ngoten. Maryana sareng Oh, Lagu begitu. apa mangke Pak Asop? yo ki mau sing mbok nyanyeno Oh, Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Nggih, siap-siap. Dan ini saya mengucapkan untuk SMA Negeri 1 Nganjuk. Semoga semakin berprestasi Amin. muridnya. Semoga lulus semua muridnya. Semoga tercapai cita-citanya. amin sing paling terpenting masuk terus aktif terus aja kaya iki ya Loh, Oh. nanya apa kok? Diting aku ki. Loh, bolosan nyanyi terus nak ya ra lah iya, ha. aku kiri ya mbek kene Lah nyapa metu sing awal wah sing gak notas dhewe enek sing ngetono dalan enek sing Iya. gandeng enek Oh, di bagian dhewe. lah kene teko blas enek sing takok to aku dikira Lah aja sampean gak meyakinkan. lah ya jarene Mas golek tekek ya ngono itu aku piye to ki Ini ada ding, Dek. Dek ini kan ada Nggih. permintaan ding niki. Wonten tindihe. Wong Pogalan iki nyuwun gending angenteni karo podang kuning sing nembang dik niken. Oh, nggih, siap. Monggo, milih. Mas Do coba Angenteni. bentar Angenteni nggih. Heeh. Ngene iki Sing sarung. alus rian nggih, Mas. Nggih, sing alus e. Ulu irung dawa men. Ya, betul ana ulur sakmono dawane. Monggo, angenteni. 1 2 1 2 3. Muga-muga. Aku nganteni
Disilengi niki wonten WA. Salam Pemuda Jaya, Sugeng dalu Mas Dalang. Nitip salam dumateng keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Sugeng Ambal Warso, semoga tambah maju dan berprestasi kepareng. Amin. Kembang Nganjuk meranani. Saking kula Adi Dispor Rabutpar, alumni SMA Negeri 1 Nganjuk tahun 2000. Wah, luar biasa. Oke, lanjut. Garap sing gayeng. Niki kula waos, Dik niki jangan duduk dulu nggih. Niki Sugeng dalu Mazda. Nggih, nderek nyuwun lagu Ninggal Katresnan saking kula Bopo Lasiman di TKP kagem Mazda Brata Group sukses selalu matur suwun. Niki wonten ugi nuwun sewu mangke limbuhan diaturke saking Pak Pur Dinamo Dumpil Medion. Salam kagem kanca SMP 2 Nganjuk 82 mbok menawi kepareng. Nggih. Nah, kan sekolah saiki SMP aku cekan. Oh, SMA apa nang kene? Heeh. Jas, Dok, sampean lulus kok kene insyaallah sukses malah. Amin, tapi iki kadowani. Ora apa-apa. Masa Kediri Nganjuk. Engko ngojek ra apa-apa, wis ta. Aja le akeh ojol. Ojol. Ayo, niki satu kali musik ya. Oh, nggih. Monggo bebas mawon. Menawi nyuwun sewu menawi wau beliyane wonten pamundutan ada lagu apa itu?
Madiun Ngawi salah satunya. Oke. Madiun Ngawi bener nomor apa nggih? Nggih. Oke. Bapak itu mau pun WA kula. WA piye? Mangku Purel. Lho Iya to kok sok lah. Request. Lah ya aku ya penak wi. Gitu. Ayo terminal Madiun Ngawi. Madiun Ngawi rumiyin. Terminal Madiun Ngawi. Aduh lho aku malah Dah itu diuru itu. Neng terminal Madiun Ngawi lho. Ya ora pas. Kok piye to, Mas? Piye to? Piye to? Arana to, arana. Neng terminal Madiun Ngawi. Ales nganggo musik ae. Yo, Gados. Yo. Musik Yo. penak dhewe. Bersama Niken. Joget dia mau karo saiki wis beda. Bedane piye? Entek saiki yo wong bar disawer. Ayo Pak Komen. Ayo Pak Dodo. Ayo Dek. Niken, oke. Ini tadi juga ada permintaan. Kenapa, Pak? Kok permintaan ada WA? WA, nggih. Napa menika? Iki di mau. Iki salam Mas Akbar kula. Kula sinten? Kula nuwun. Kula salam mawon kagem keluarga besar WMC. Ugi salam kagem warga RT 4 RW 2 Kelurahan Bogo. Ingkang rombongan ningali ringgit ten SMA 1. Wayang Mania Community. SMA 1 Nganjuk. Wayang Mania. Saking Mas Dalbo niki. Oh, Mas Dalbo, nggih. Mas Dalbo nggih. Wayang Mania Siap. Community. Oke, ya. Niki langsung ki Dilanjut. tanjake mulai nggih Mas. Oke. Dek Sinta karo Mbak Pesek. Jumeneng bareng. Ya. Sepoti cawak. Yuk. Terima kasih. Iki Dik Sinta, Mbak Pesek. Sing pundi sing Sinta? Ayo sik ki mong lagune pirang-pirang. Ngono tak takon mbok diwasne ya ketok. Mau sing iki sing urung anu podang kuning. Sing dereng diminangkani Sinta pundi menika? Podang kuning terus ki ana memanik gelo. Memanik gelo podang kuning. Monggo dipilih. Podang kuning. Oke, podang kuning. Podang kuning rumiyin. Nah, suara terbanyak ngersake podang kuning. Siap. Oke no. Yuk langsung bae ya. Nggih, langsung. Podang kuning Dik Sinta Mbak Sri Pesek. Ayo dicoketi Mas Komet Mas Dodo. Oh, nggih Mas. Cateke. Mangga. Ya. Iso awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggolek sing tak sayang. Esok awan nganti bengi
terima kasih Dik Sinta Mbak Sri. Oke, satu kali lagi ya Mas Komet. Oke, siap. Yo, mulai ya Mbak Enggar, Mbak Dwi, Dik Trisa. Yo, cuma nang bareng. Ayo. Monggo Mbak Dwi. Yo. Ayo. Sebuti. Tak kira kono. Wong itu. Oh, ini. Hei. Luar biasa. IJAS. Apa kuwi? Anak Ini juga salah satu siswa sini, Mas. Oh, alumni mriki. Nggih. Oh, tasih sekolah. Pripun kelas pinten teng mriki? Sampun dolok kula. Lah kok wis lulus kuliah. Lah nggih. Lah nek iki jek pantes Iki gak penak jawabane. Ora. Dol. Dol ki po baut, gak mengerti. Maksudnya dol tinuku kan aku dagangan to. Tak kira dol. Niki juga guru lho. Niki guru. Guru di SMP 6. Nggih. Gadah siswa. Lho ya duwe jenenge guru kok gadah siswa. Ah, kono. Kowe takonmu kok nyeleneh ngono to ya guru ki ya duwe murid kok ada siswa. Lah nek iki lho jek sekolah. Sampeyan kelas pinten, Mbak? Nggih, kula kelas 3 SMA. Oh, 3 SMA. Nggih. Oh, dalem saking pundi, Mbak? Saking sawahan. Oh, sawah. Heeh. Anu, sekolahnya mriki SMA-ne? Mboten. Mboten. Ya kudu ning kene no. Kok iso pemaksaan ya. SD pundi? Kok SD to ngene kok SD iki? Endi? Lah apa, Mas? Ya paling gak ya TK to kok. Niki sekolah nggih tes. Kuliah. Oh, ampun kuliah. Nggih, jurusan memasak. Oh, Wah, lah iki lho, sampeyan dadi sep. sep juru masak iki sep. Heeh, monggo. Sing ngaturin apa menika? Mengko ae apa, Mang? Iki gelo no memane ana. Gelo memane ana. Milih. Apa iki mau? Oke. Gelo, Mama. Gelo. Nggih. Dipinangkani setunggal pokok setunggal. Iki wonten pamrutan memane utawa gelo nggih. Gelo. Oke. Gelo nggih. Gelo apa maneh? Heeh. Gua kabari ya WA ya. Masa WA. Ben janake. Ayo. Ayo. Yo. Astabrata. Iki nak diwasno koreonya kurang bagus. Jadi nak madhep rono kabeh. Dibimbing Mas. Yang kompak dong. Oke, pertama madhep rono sih. Madhep rono ya. Yo. Lanjut. Madhep rono. Ya. Koyongin lelakonku. Geser mengarah.
Jemberbak. Ya. Terakhir bareng yuk. Bareng kur wong telu ayo. Dah. Yuk. Warono ayo. Masih kan mau. Matur nuwun. Oke, terima kasih Mas Komet, Mas Dodo. Sami-sami Mas Akbar nggih. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur, aku tak nutukne lakon nggih. Kawula sumanggaken. Ingkang saged ndedonga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk monggo. SMA Negeri 1 Nganjuk tambah jaya, tambah maju. Amin. Guru dan kepala sekolah tambah rukun, tambah kompak, tambah berprestasi. Nah, Mas Komet donga apa? Sami. Oh, sami. Oke. Ora mikir aman. Tunggu tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin. Oke. Amin. Yung piye no? Ayo nutukne lakon. Nutuke cerita dhisik ya. Heeh.